Ning bengi iki sindene gawe tontonan to. Nonton wayang saiki siji sing ditonton sinden loro pelawak. Ning jalan ning sekali pelawak dalane modal. Jane jalane lek grem lucu ngono luwi pelawak. Tur koproe ora ngertos ngono kae. Penting jaman kelakone. Sing penting dalane munggah ora bawa wedhus. Wedhuse ge dingu brian bae. Ini tidak diunakake, diaturake. Ya aku tak mengundur. Ya Mas Satri. Ya, tidak sari rapopo. Eh, sing nyanyi monggo. Gendari rapati kurungu grimingannya, Mas. Nano, nano. Ayo, sama Satri. Mulai tak abadi, orang-orang ngerti jenengnya, apalagi ngomong siji apalagi ngomong emi terus ngawak ilmu saya kira saya dibuat lagi, langsung ke lagu ci upomo seliramu sekarang melati ayo sindane sindane petang loro-loro dimuni kabeh Yeah.
sing mantep no, sing mantep no. Mateng no. Ayo, ayo. Klasis drama ini ya, Mak. Iya. Lek sampean drama yo pinter ning bab selidutan karo bojo. Usung. Aku nek iki kene jumenengku sing jenenge Renata. Ora yo, aku ki mung nyawang. Kok simbene sakmene kae disunduki ijo-ijo kabeh. Bojoku mung lambine ijo, bareng aku sesuk aku mulih yo bingung wis kecekel anggere ijo tak tubruk ya sesuk. Nek kowe kencanmu wis bleset. Piye, piye? Anu ya Mas, aku kok tak sing guyu kowe lucu wae. Lah kowe malah kowe lucu dhisik. Sik to. Alon kok dhisik. Yo, matur, Mak. Ini ya. Kabeh kuwi mau pancen ade dasar karo kawitayan lan juga karo seneng kuyung gane podo dari payang nasional ini sing baku apa bagian seneng-seneng iya kalau jadi seneng kuyung tak ini bani yoga juga kelir 14 meter yang percaya boleh meteran ukuran iya terus sinden patah puluh luruh yang mungkin tergalek kabe lan penontonnya si bengi si utuh hebat-hebat tepuk tangan penonton penonton galek penonton terbaik sapa wae ditonton sing penting ana wayangan ora ono panatike ning dalan sapa ra ono sing apik ya ngono iki tepuk tangan sekali lagi buat penonton galek bakune ana wayangan yo to dengan sing mayang dalam undang kono dalam ora mati kondang yo kene yo kaya sampeyan iki mlebu undang opo ora aku ki undang iso ora pati kondang iso miturut musuhe Ati kira-kira lek sing den sakmene mbane iki sing kuat nampani. Aku sapa nang yo sik bingung. Kondang jlintutan iya. Yo ngene Mak. Yo piye. Tak ajak apresiasine pemerintah utamane Pak Bupati muga-muga. Mbuh kapan taune muga-muga nek iso taun ngarep iki hari jadi nek iso sing ditanggap iki kabeh. Setuju. Iki hari jadi wong e dhewe rasa nanggap kok kula. Ditanggap sih dan pantang puluh loro ini kan demo ngabeh ya iya harus bengok-bengok ya harus cincing-cincing sing penting gelungan pokoknya demo gelungan orang sengsor orang sanggaya popo ngajep Pak Nyoto ayo Pak Nyoto ini kok ketekan orang sanggaya cincingnya sanggaya duer-duer iya ayo saya ini kiono pirang-pirang lagu apa ini najan yang kini limbo cange nang iki ora kuwowo ngedum lagu mergo ngene ya, Bu. Yo nek ono sing nganti ono kalepian, dalange iku mesti gluduk sinden. Iya. Ora aku gedekne sing jenenge germo sinden bengi iki. Yo pijeng pamit handayani. Yo pirang-pirang apa? Dadi ngedum lagu iki bakale rata. Aku wis di SMS, buka dhisik ya. Sik. Nggih. Ora biasa di germo ne sinden iki piye jare? Ayo kuwi panjalukmu mender kok jare. Aja germo to, Mas. Cikari. Cikari ya. Sing penting ora online ya. Sing penting ora online.
online ya, Bang. Online ki sing dunia maya, nek online mergo kena kasus, nek ora online mung padha. Wong barang-barang dhewe dusake kok kena hukum. Ayo mulane aku saiki ora gelem online. Ora iki sajane iki Heru, Heru waktu limo wae. Iki Heru. Kowe bajret to kowe Mas Nur Arifin kok ora pelecehan kowe. Piye iki? Tergalek meroket. Ya. Heru ya iki, Heru. Ini Mas Heru. Nggih. Kanca-kanca itu nang kabeh ya, taun ngarep. Iki hari jadi deal, iki ditanggap iki kabeh. Setuju ora Pak Heru? Ya setuju, setuju wae. Ning dite sapa? Pertanyaan ini lho, aku kok jauh nang mana? Kok bisa pacet lagi kaya gini kok? Nang bebay udah. Tenang bayi. Tenang. Palpun, palpun. Tenang bayi, yung tenang. Ada Pak Nyoto. Elah, apa-apa sambat Pak Nyoto. Pak Nyoto siap sedia membantu wis lho. Pak Nyoto ini saya wis mukur. Entas uga kaji dan mulo lek ngungkur iki saya suwi saya sregep sedekah tak ngono ora sah boko ya wis kenek neh ora iki jenenge guyon maton menyang panjenengane yo hebat yo tapi koyo ngene iki nek ana panjenengane ora bakal kasembadan mulo sing penting tujuan apik guyon rukun kuwi kudu disembadani kudu dinyatakake koyo bengi iki yo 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 penonton tepuk tangan alami terima kasih. Wayangan ora nek sing nonton yo ora nek apa-apane. Blas. Iki kok remen to Heru iki. Yo saiki lagune ngono mang apa kowe jeng Kanjeng Mami, Kanjeng Mami. Sing maksud maksud sing maksud. Dadi iki spesial iki kudune ramane peraturan tolong Mbak Mami dhewe sing jumeneng. Ayo saiki tembang kanan sing sayap kiri tak tak unekne saiki yo. Wayah wengi tan krimpis rabu wis wis ayo sa tapi seksi nangis ria dan kawan-kawan berdiri dia ayo restu restu I'm
album tembang kangen. Sudah baca. Oh berarti berarti siji. Kore kore iki. Nggih. Saiki nuju sayap kanan tancakno, Pak. Sayap kanan ya. Oke, masih semangat? Penonton masih semangat? Yoga masih semangat? Halo dada yang pakai kacamata. Wah, kacamata ning ati iki jiblok. Iki nek dikenali carane piye? Kon ngabsen Mbak Mami wae. Ora usah ya, ora usah kene Mami apal kune nang dere Natal manggare Natal. Selfie nang di selfie. Nek kono. Wah, halo selfie. Heeh, wis. Yes, wis ki bagian. Heeh. Aku kepengin iki menghibur para kadang-kadang kanca-kanca kawula muda sing ana kelutan. Ya lho, lagune sing pokoke isine lelagon. Apa sing wis ning daftar wong mau? Ya sing sayap sayap kanan saja. Ya sayap kanan. Di laos. Yes, pon. Sayap kanan ae. Sing tukang parkir, sing bapak-bapak sing padha saka kepolisian sing kepareng uga mangayu bagyo lan sapa wae bakul-bakul lan yo liyane lagu menika katur. Sih, tak buka. Aja lali disenggol sapa sponsor matur sponsor iki ana SMS sapa tulung agung to. Dadi proposal sing maju wis transfer mlebu. Iya. Iya. SMS SMS dikatur ning kabeh. Ngono. Gerajakan Banyuwangi. Asli, Bro. Yo. Yo. Yuk, atas gerakan Banyuwangi. Ya, yuk. Oh,
Gatos,